daranan kuda saputra ingkang dipun pimpin dening Bapak Suyono mijil saking nglurup sendang Tulungagung. Kaya ngono to MC kudune. Ha iya. Ora tau to ning MC ya kon MC jan banget Caca. Nek biasane guyonan nang panjak iki kon MC. Nggih wonten ing dalu menika Bapak Parji dileh Ibu Supin menika ngramaken ingkang putra ingkang nami Mas Ari Irawan pikantuk dening Nimas Ayu Helen Nanda. Ah nggih mugi-mugi teman-teman kalih saged sakinah mawaddah warahmah dadi mimi lan mintuna ngantos dinten-dinten sepah boten bakal dipisah ngoten nggih. Enggal-enggal angsal momongan. Nggih ngoten nika MC amatiran. Nggih wonten ing dalu punika disingguyung dening Rina Audio nggih. Niki lektinge kula nek ningali SKJ niki lektinge. Kalian bolo-bolo YouTuber matur suwun. Mas Kasono matur suwun daling bobo-bobo lintunipun wonten enek pira Mas? 3. 4. Wah, ada 4 YouTuber wonten ing dalu punika. Matur suwun sampun kedaya-daya rawuh wonten ing papan panggonan wonten ing dalu punika. Kula ngaturaken matur suwun lemah teles Gusti Allah ingkang bales. Nggih. Kula Mas Gaslek, kula nyuwun kopi nih Mas Gaslek. Ora bagian kopi, Pak. Nggih, aku nggih Mas. Nggih. Kaya petak. Apa? Sitok ae. Sindene sing kopi, Mbak Beta kopi. Teh. Malah njaluk. Ada teh wonten? Mboten. Mboten wonten. Tasnya dipetik Mbak teh. Nggih, kalih ditenggo. Oke, kalih ngelelipun wonten ing dalu punika kalih ngentosi bapak-bapak kang siyaga wonten ing pakaryan kalih nika mengelih. Kowe basane ngelih ki apa basane? Kramon iki apa? Kok memindahkan malah saya ngawut neh. Kalih ngentosi nggih. Junjungi tak ewangi kok ya ndak patut ngono. Iya no. Nggih kalian iki apa jenenge krune iki soto. Rawon nggih. Jeruk Bali rawon ya. Tak ewangi rada mikirne. Sendene bendang makarya ing Gati ngoten. Wonten ing dalu punika kita sesarengan kuda Saputra. Saputra apa Saputra benake nggih. Saputra nggih, Saputra. Kang mijil saking nglurup Sendang Tulungagung menika disingguyung wonten Swarawati ingkang pinunjul menika Kang Kinclong mijil saking Tulungagung kota bersinar ngaten nggih. Bisa bingung logate sing anyar aku urung roh Tulungagung logate kang anyar. Nika wonten Mbak Angel, wonten Mbak Beta, wonten Mbak sapa sijine nembe tepang nika Mbak Naina Maudi jenenge wangel ya kitane ngono lah jeneng wong anyar. Iki celenge keri Pak, celenge Pak. Ya ampun. Celenge keri. Engko lali ra digawa ngono celenge nggih. Kalih nglipur sasana wonten ing dalu punika kalih ngentos kru Rucat Busana Kanal Entren wonten wingking kula nyuwun Mbak Angel setas Mbak Beta ya. Mbak Beta. Salto jenengan mriki. Seperti itu jaranan jarane jaranan jarane pandoro baik pengiring para mantri cek turut lurung Mas niki setunggale sedo entase sedo dinase nggih aku pokoknya iki dina MC tak gek kalem moh bahas mati tak sebasakne sedo terus dia aja guyu wae kancane ra tau tak ngene diguyu posisine ya musisi kondang mikir sakit lagu nggih ditenggo Mbak Beta mungkin batunya apa ada yang yo dan lighting menggelegar kena motor pedes dan guys tidak tahu mulai lightingnya mendino pindah
diset ngalor titik ya mek pindah 2 senti intine pindah ngoten dereng Mbak Pita oh nggih dereng pun jenengan ngadeg mriki gua ngentosinya kula santai mawon karo mae dhewe ngoten lho Mbak ya isa-isa barang mindah gula mek sitok terus aku muni nggih apa sik ben karo ben ngono opname sik mikir sik opname betul wis pun monggo nembang napa kula pasrah panjenengan jenengan anu rumen kalih para warga rawon budaya monggo nggih napa Mas rawon budaya nggih niku pimpinane jenengan nggih injih kula aturaken sugeng dalu nggih para pamirsa sedaya mawon Mas ya kok bingung ya aku ngomong dhewe iki kan nyapa Mas oh nyanyi tak pikir lek ketoprakan dhisik apa piye ngono. Lagune niki nderek kula. Oh nggih. Injih. Niki damel pembukaan kula nyanyi sing penak-penak ya Mas ya. Lagu terbaru. Nggih langsung mawon. Monggo Ibu merapat mawon.
Tresno suci mangya rahayu Tresno suci mangya rahayu Halo, Mas, yang tinggalmu? Nemburimu. Oh, nemburiku, ya Allah. Satu buah tembangnya apa Mbak? Katresnan sejati. Katresnan sejati. Lagu curhat Mas. Lagu curhat lagu ngetren untuk masa kini Mas ya? Iya betul lagu sekali. anyar langsung mumbul. Harus nonton nemburi iki wis apa dereng? Sampun apa dereng Kang Wingking? Oh dereng, oke. Dereng. Dua lagu ya Mbak Vita? Dua lagu. Dua lagu. Injil kalian jenengan. Apa? Duet ya. Jangan angel suaranya lagi sana. Apa? Lintang Asmara. Yes. Kenapa apa? Kok suaraku lekang balik ngono guys. Heeh. Wis kok kalian-kalian ya mbuh. Injil. Jangan mau ki mriki ki ambak napa? Kiambak. Oh, sendirian. Ada ya Mas? Ya, lek omahku ya ada tenan. Heeh. Ning sampeyan sik cedak. Cedak sak jam. Sak jam padha sak jame Mbak Nayan. Mengko mampir ya Mas. Nggih, siap Pak kita mampir. Aman kon mampir panggah oke ae nek kon mampir. Nggih. Saat iki ya Mas. Mampir saiki? Heeh. Nyanyine. Oh alah, kira mampire padha ning kene jane. Mangga. Nggih. Soto budaya. Gairal, aku rayunen. Dirayu. Mbak Vita. Sama aja yo Mbak to. Dik Vita. Tuwek ngono tak delok, Dik. Tuwek kene akeh kono. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Teko ora ya jiro lu. Bismillahirrahmanirrahim sik ya aku tonton Novora iki. Ayo to, ah. Ora teko iki diusah ndak teko. Wong ayu. Ah ditas dhisik ditas sik suarane. Wong ndak iso. Aja wis. Jaluk diji. Wong iki suaraku tak sentak resik sik diengkel aku wis Allahu alam ngono wae. Ora apa-apa yo. Yo. Wong ayu tresnaku kinarya tamba susajroning batinku Wong bagus anteng no rasa atimu tresnoku tulas jroning Gas, tulus ra tulus ya kudu tulus. Aku tulus loh Kang Mas. Oh nggih, ya iki. Yo. Kuda Saputra. Mas Timo, Dalem Anda luar biasa. kok bisa? Ya luar biasa kok. Lah yo sini iki lah, Mbak. Siang pantara ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa handuweni marang sang Diasu Laksmi Sabaya bukti
Sabaya Pati ya ngono wong ayu. Iya. Paribasane urip ki ora apa ya masakan tanpa uyahe manggah kurang. Ayu tresno mukinarya tamba susatruning batinku. Iya piye senadyan ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal sirna senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna ora bisa dipisah. Siang bantara ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa haduweni marang sang Hyang Laksmi. bulan dadi saksi upayane datang belanjani janji sapa ya bukti sapa ya pati wong ayu tak kandhane wong ayu pripun Mas raiku panas ora romantis kok panas. Wong ayu tresna mukinarya tamba susatruning batinku. Wong bagus antepno rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal sirna senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna ora bisa dipisahna yen wis tresna ora bisa dipisahna. Ya. Alhamdulillah, makasih Mas Sotok sudah membantu saya agar tidak ya. Alhamdulillah lancar ya Mas. Alhamdulillah lancar. Monggo binarak rumiyin Mbak Dita nggih. Ini